Kapalan na yakin gangen di ka yen wusti tiwanci bakal kesuwun bali jaya ning nuswantara mawa pratanda. Kinasi Gusti Allah padha mirengno pawarta wigati mbah mosi Mojo pahit punjering bumi
keng prasasti kagem para kawula NKRI manungsa kaya kapaten interi merga kelakon kunjang kanjinge bumi mengatita ingkang cedhak mring Gusti selamat uripe nganti tumekaning pati.